mugi-mugi manggiya rahayu. Amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Sundari. Buka celuk mawon nggih. Asmunira kamanungsan sawanya gendrek memanis liringe dikamantyan gengis sing ujwala kongas singa mulat leng-leng brangta mbegegek ugek-ugek sadulita melai-lai badhe tindak pundi lho kancane isih jenak pinara kok kesusu kundur mawon aku ora bali Kakang Semar lah kok semune kaya wong linglung murhanana kabar sumebar warta ingkang rata para Pundendrawati Mandura pinandhegan dening Kaka Prabu Sri Bathara Kresna miwah Kaka Prabu Mandura ripalungguhan iki tindak ana ing Astana Gada Madana
saperlu bakal kirim donga marang para leluhur Mandura. Mongko wis cetha pratela lamun to permadi iki uga darah Mandura. Yen aku mung begegek mung mangku tangan tegese aku menungso sing ora ngerti karo kiblating kahanan. Lajeng ingkang dipun kersakaken kados pundi kula namung badhe tuturi. Aja adu-adu saka lakuku. Ayo tak kanthi prapteng ning astana Gadamadana. Nggih. Liwat Panaraga nggih men rancak anggenipun mlampah. Samar pamoring suksma ing pucuking gunung Kendali Sabda candrane putih memplak kaya kapuk den wusani henguni Senopati kondangi Gembong Swelagiri abdine Sang Marteng Jagat Sri Rama Wijaya awujud Wanarasita nenggih Sang Senggana ya Anoman bingung bilunglungan kaya kelangan kiblat rampunging perang Palwaga kara sirnane Ratu Ngalengka Sri Dasamuka hanoleh nyewa suwung nengen sepa sepi sampun karana ingkang den bekteni nenggih Sang Rama Wijaya ilang musna tanpa tilas prasasat jagat kaya den ubengi parandene dupi ujibek bebeking galih pantok pupuntaning tekad hanjegrek kaya tugu aja ing pucuking gunung Kendali Sabda tingkem netra kekalih sadakep saluku tunggal nutupi baban hawa sanga meminta mring
gak iping Hyang Agung Kocap kedadak ana angin Garuda nggondo arum yekti minangka pratandha lampahe panenggak Pandhawa Agung Jodipati Sang Werkudara nabrak marang kasutapane Sang Anoman mencelat pitung depo adohe Netenggayo gak kono